Halo, Dik. Kowe sing saumur-umuran aku ngene iki. Tau urung ngrasake mangan kacang sangan? Jawabane mesti oke-oke. Tau. Lho. Nek sing cah-cah saiki urung mesti do tau. Lah iki aku rak ngrepiu Make Umar ning Tawarsari RT 11. Lor Banjubrane lagi nggawe kacang sangan. Hi mama. Him RT 11 nih Mak. Iki lek goreng iki jan anu iki klasik banget. Nganggo pasir apa iki, Mak? Pasir. Oh, iki. Pasir penting pasir. Heeh. Lah kene nek nggonamu iki pasir kudu dicampur semen to, lah kene iki dicampur kacang. Nggih. Apa kemeriuk iki meriuk. Ki nek adalah pesen piye iki, Mak? Oleh. Yo oleh ning yo gur iki gur lagi sithik skalane rumah tangga gur klangenan. Oh, ngono. Jadi kadang gue rasul bangsa ngono kae ya. Yo sithik-sithik wae Sithik-sithik. wis boyok tuwa. Ya oke. Oke, Saudara. Sing do tau ngrasake kacang sangan goreng nganggo pasir ni do komentar. Kek kira-kira umurmu piro?